bol-bolot suwung jadi karo aku maneh ning kene sumpah oh ya rasa ora penting jadi saiki aku yo kecetan dhewe dari apa aku merasa ingin aku yo pengin sukses aja nih. Tapi yo mbok bicara tapi aku mari mikir-mikir golek carane ning Google pas ora ketemu yo akhire aku yo oleh carane telu carane sih tak isoni yo iku sing pertama langsung ae sing pertama iku carane ben awakmu sukses yo jadi this is the way how to be success yo pengin sukses iku sing pertama iku aja sampai awakmu nggae motivasi ngene nakal dulu baru sukses kemudian. Ya, encen enek sing iso nakal dhisik bareng sing sukses, tapi kuwi bejo-bejane wong. Dadi tergantung apes karo bejo ni wong. Tapi pamane awakmu nggae motivasi ngono kuwi ya, motivasi sing sembuyan opo ya, pokoke ngono kuwi lah. Nggae lek nakal bareng sukses, kok awakmu nggae kuwi, ya lek awakmu bejo, lek awakmu apes, koyo ngene iki. Mantap. Urip pirasane ge susah. Urip yo ngene iki, nakal dhisik mari ngono sukses, nakal dulu baru sukses, ngeling dhisik bos. Mantap ya bocah. Yo iku sik nakale ngono ku yo. Yo lek sukses, ra apa-apa, tapi lek dadi neok ngene. Yo ana sing ngono kuwi, ana sing luwih nemen. Yo ngene iki lho, bocah kena micin. Mari kemari sini hater tamu tangga di leher kom banting-banting ting ting gandak. Mari kemari sini hater temu tangga di leher kom banting-banting ting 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 gandak gandak banting-banting kambing banting-banting ting ting kom banting-banting ting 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 ting. Yo sing mau nih sing video sing mau nih yo kira-kira bisa sampai dipotong karo KPI langsung ya. Oke, nomor loro. Si nomor loro ya iku cara dadi awak iso sukses ya iku lali. Oh iya, si nomor loro stop thinking and do something. Jadi ojo mikir to, planning to. Yo koyo contoh aku lho, aku planning ku yo arang. Nek planning paling yo pengen moto terus lakoni. Kok intine lakon. Jadi ojo berencana itu. Ya wis dadi yo ngene. Berarti aku tangi jam 5 agak tangi jam 4 mari ngono subuhan terus mlayu-mlayu terus cedok kancaku tuku mbako mangan ning kene terus dolan ngene fix oke okay. Ya alarm jam 3 yo yo jam 3 Wah, selamat pagi, hari yang cerah. Kira-kira jam berapa ya ini? Mari kita coba tengok jam berapa. Walah, mesti lo aku tagi padahal ngalarm jam 4 tagi ini jam setengah songo ini kilo tuh. Ayo mesti ada. Oh, cari jam kurang ajar. Oke, mari ngono sing akan rencana toh. Terus sing loro, terus sing ketelu. Yang ketiga yaitu caranya nonton video motivasi. Ya, dengan video motivasi akan membantu untuk menjadi lebih sukses. Video motivasi. Yo, halo kawan-kawan semua. Jadi kali ini saya mau memberikan sebuah motivasi bagi kamu semua yang bertanya-tanya bagaimana cara menjadi orang sukses. Yo aku jadi perlu banget aku butuh motivasi banget aku. Caranya yo apa caranya? Oke, maka dari itu saya kasih tahu ya. Jadi orang sukses itu cukup mudah. Iya cukup mudah. Cari satu. Kon. Iya kon. Sopo tuh maksudmu aku ya? Oh aku. Iya kon iku lo pengen sukses. Jadi perlu banget aku, butuh motivasi banget aku. Mangkano, terokne caraku. Aja omong tok e. Lek ra ngono, ndelok video motivasi ya, tapi ra tau nglakoni. Sopo to jenenge? Karepmu. Kuwi iki lho, iya kuwi iki lho. Ya apa karepmu? Ki video motivasi. Ya aku iki jenenge orang. Ya pokoke intine ngono lah. Lakoni ae, enggak usah bertele-tele, enggak usah kakek ngomong. Pokoke wani nglakoni, wani golek resiko ya wis, budal ae. Yo kowe iki lho. Yo aku yo sorry. Aku tau. Oke. Okay. Oh, tolah. Bacok iki. Wah, mesti lho. Yo. Wes. Yo tak stop. Mateni. Kok pe mateni?
Oke lah rek, jadi yo ngono kuwi ya, pamane aku pengin sukses yo intine wani njogo resiko, wani nglakoni, aja gur thinking planning tok, aja gur main yo wong tok ya pokok ngurusi aku dhewe sik pamane aku sisa yo wis ngewangi ngurusi ini urusan wong liya apa mau. Jadi ya ngono lah. Aku kate ape nolong sik usahane aku nang sik mesti nolong ge dompet ku dhewe yo. Jadi ini dompet ku nek ketua ATM ya berarti aku ape nek ATM tak lebok ya. Tak lebok ya. Jadi ya, sih lah, mana ya, jadi aku lanjut ke sini ya. Bye.